Mbak di belakang. Ini kan gak ada anak. Aku ki ngelamar. Ngelamar anak iki. Kan ora oleh. Ora oleh karo bapake. Lho bapak endi? Sampeyan lho, Dik. Weh. Kowe sing naskah sing terakhir. Sing terakhir. Wasana. Pemain kudu patuh. Darmo pesek. Maju. Darmo maju. Darmo iki kan bapake. Mas iki. Lah iki ibuke. Aku ibuke sapa? Mbok, ibuke, ya ibuke cah wedok sing lamar iki lho. Bocah wedok. Nggih. Bocah wedok nang iki. Ini mburi. Mburi ora diceluk. Isik dipingit. Musik. Aku njaluk iki. Kaya Ya, iki lho karepku ngene iki lho. Iki ora lakon perapatan anak tiri. Lah, karepku lho niku lho, Pak. Kuwi malah ciri khas